Wong second wis ora nyokot. Kok bingung nek aku ra nyokot kan ndek iki nek masalah apa to karo aku jenenge ngono. Salah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk bentul kayak jarjit kapok lho we. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel e. Paling malah menikmati yo. Prawan rek sing iso nyokot enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur kok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur.